Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil, kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Naminipun bangun komunitas utawi gesang sesarengan menika boten gampil, maka kaping-kaping kula matur, gesang sesarengan menika kadangkala ya sok sulaya, sok geseh lan sak panunggalane, merga nyelarasaken setunggalan-setunggalipun, mbuh kuwi bab alam pikiran, sudut pandang, bab ati, sikap lan sak panunggalane, kadangkala setunggalan-setunggalipun boten gampil anggenipun selaras utawi cocok. Wonten sing le komunikasi ceplas-ceplos, wonten sing namung mendel kemawon, wonten sing le berambisi ketingal sanget, wonten sanesipun sing namung manut. Menika kawontenan gesang sesarengan. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng para murid dalem, anggenipun bangun gesang sesarengan kedah semangat pelayanan. Para murid dalem kaajak wantun ngladosi lan boten diladosi, wantun ngabdi lan boten dados mandor utawi bendoro. Awit puncaking leladosan tumraping Gusti menika kurban. Wong sing wani kurban, wong sing wani ngeculake utawa ninggal samukawis menika dados srana anggenipun leladosan sing sejati. Tanpa kurban temtu mangke sing bakal tuwuh karepe dhewe, senengane dhewe, ambisine dhewe. Mila yen kula panjenengan titeni wonten ing gesang sesarengan, anggenipun leladosan ya siji karo sijine beda-beda. Ana sing randi wudel anggone pelayanan, ana sing ngot-ngotan, ana sing blas ora tau ketok yen pelayanan, mung jenenge wae sing terpampang. Waosan Injil dinten menika paring tuntunan dumateng kula panjenengan sami kados pundi. Bangun gesang sesarengan sing begja rahayu menika kedah wani kurban. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem, kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Markus bab 11 ayat 3 kalih ngantos dumugi 51 gangsal. Nalika samono para murid padha bebarengan menyang Yerusalem. Dene Gusti Yesus tindake ngrumiyini. Wong-wong padha cingak lan sing padha nderekake Gusti ya padha sumelang. Gusti nuli nimbali murid 12 dhewean lan dipangandikani bab sing bakal dialami. Kita saiki padha menyang Yerusalem. Ana ing kono putraning manungsa bakal diulungake marang para imam kepala lan para ahli kitab. Panjenengane bakal kapatrapan hukum kisas lan dipasrahake marang wong kafir.
sarta dicecamah lan diidoni, disapu lan disedani, nanging 3 dinane bakal wungu maneh. Ing kono Yakobus lan Yohanes anake Zebedeus padha marak lan matur, "Bapa Guru, kula nyuwun mugi nyembadanana panyuwun kula." Gusti paring wangsulan, "Aku kok ekon nglakoni apa?" Ature murid loro mau, "Keparenga wonten ing kamulyan dalem, kula kekalih ingkang setunggal wonten ing saktengen dalem, ingkang setunggal wonten ing sakiwa dalem." Nanging Gusti Yesus ngandikani, "Kowe padha ora ngerti apa sing padha kok suwun. Handak kowe bisa ngombe tuwung sing dak ombe lan dibaptis kaya aku?" Atur wangsulane, "Saged." Pangandika dalem, "Ya bener, kowe bakal ngombe tuwung sing dak ombe lan dibaptis mawa baptis sing kanggo baptis aku. Nanging bab lungguh ana ing sak kiwa apa sak tengenku, iku ora ana ing panguwasaku, nanging mung diparingake marang wong sing dicawisi." Nalika murid 10 liyane padha ngrungu, banjur padha muring-muring marang Yakobus lan Yohanes. Nanging Gusti banjur nimbali rasul 12 lan padha dipangandikani, "Kowe padha mangerti yen sing padha dianggep dadi pangareping bangsa padha mangreh mawa kerasing tangan lan para panggedhe padha migunakake panguwasa sing ora sakmestine. Nanging kowe aja kaya mangkono. Sapa ing antaramu sing kepengin dadi pangarep kudu ngladeni sapa wae, sebab putraning manungsa rawuhe ya ora mundhut diladeni, balik arep ngladeni lan ngorbanake sugenge amrih slamete wong kabeh." Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika konteksipun menika Gusti Yesus tasih makarya sesarengan para rasul lan murid dalem, lan sampun wancinipun anggenipun makarya menika nuju ing Yerusalem. Mila Gusti Yesus lajeng paring pitedah dumateng para murid bilih ing Yerusalem putraning manungsa bakal dianiaya, diidoni, dicecamah lan disedani. Menika tentu perkawis sing boten gampil dipun tampi dening para murid. Awit Gusti Yesus menika wonge ampuh luar biasa, sing seneng ya akeh, mosok arep nampa kacilakan ora mungkin banget. Mila murid kekalih Yakobus lan Yohanes merga mbok menawa ya ora nyandak karo apa sing dingendikake Gusti, lajeng sacara mirunggan nyuwun supados lenggah ing sakiwa tengen dalem wonten ing kamulyan. Dadi pengin golek kedudukan sing strategis lan dhuwur aji mumpung. Ning pranyata menapa sing dadi kekajenganing murid kekalih boten dados renaning penggalih dalem, merga bab panguwasa lenggah ing sakiwa tengen dalem boten dadi kuasane Gusti. Wis ana calon sing disiapke dening Allah. Lan ingkang penting sakjatosipun kados pundi mbangun gesang sesarengan sing sae, aja ngasik merga duweni pepinginan-pepinginan tertentu terus jalur langit langsung matur Gusti Yesus. Kados kula dadi rama kadangkala nggih wonten umat-umat tertentu sing migunakake jalur langit merga cedhak karo Rama, merga alasan-alasan tertentu terus kabeh langsung nembung Rama. Nek Rama wis setuju, wah apa-apane wis gampang. Kadangkala ugi Rama dadi srana nggo medeni, "Aku wis matur Rama kok, Rama wis setuju kok." Nah, ngoten niku. Ning menika kadangkala efeke anggone mbangun gesang sesarengan boten sae.
Lah kae wis langsung matur Rama kok. Ayo terus piye, arep nolak, arep ora setuju ya pekewuh, ora wani lan sak panunggalane. Padahal wonten prosedur-prosedur sing perlu supados gesang sesarengan tetep lumampah selaras. Mila murid sanesipun do muring-muring. Menika efek dampak saking jalur langit kala wau. Lan Gusti Yesus paring pemur dumateng para murid supados ampun ngantos anggenipun bangun gesang sesarengan migunakake panguwasa utawi kekuatan kados panguwasaning donya. Kula panjenengan saged niteni panguwasaning donya menika ya sing duwe kuwasa dhuwur iso ngalahake sing kuasane mung cilik, sing duwe kekuatan gedhe iso ngalahake kekuatan sing cilik, lan kekuatan sing cilik panguwasa sing cilik gelem ora gelem kepeksa ora kepeksa kudu manut sing luwih gedhe luwih dhuwur. Wontening paguyubaning murid-murid dalem panguwasa sing paling gedhe, kekuatan sing paling dhuwur menika ngladeni. Mila murid-murid dalem Gusti kedah nggadhahi karakter bahagia ngladeni, begja rahayu yen bisa ngladeni. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.